wong nak urung iso ahli zikir ya meluno karo sing ahli zikir. Wong urung makrifat karo Gusti Allah maluno wong karo sing makrifat karo Gusti Allah. Wong urung dadi ahli lah maluno karo wong sing ahli. Lah umum ora melu seneng we. Umum ora melu seneng. Seneng karo ahli zikir. Lah ilmu. Kaya apa nang? Ora seneng. Ya. Ya padha beli ini kayak kun aliman au muta'aliman au musmi'an au muhibban. Nah sampean ora iso kun ma'allah. Kun ma'allah. Jadilah kamu bersama Allah. Wa ilam takun ma'allah. Kun ma'aman ma'allah. Paham ora? Awak mungkin selalu berusaha bareng karo Gusti Allah. Allahu hadiri, Allahu nadiri, Allahu ma'i, Allahu mu'ini, Allahu syahidun alayya, wa huwa bi kulli syai'in muhit. Allahu ma'i, ma'i, Allah bersama kita. Allah bersama kita. Lha sampean ngono to rek ora ngerti. Ana jenenge semedi, semedi. Murokoba. Ah, tingkatane teman. Kuwi ana jenenge ma'iyah. Ahadiyah nemrone ma'iyah. Ma'iyah wae selalu bersama. Selalu bersama. Kul ma'allah. Jadilah kamu bersama Allah. Wa ilam takun ma'allah. Kun ma'aman ma'allah. Meheluno karo wong sing barengan karo Gusti Allah padha wae. Umpama kene urung iso melu. Sampeyan urung iso. Pak kok sampean kok nyemok sore ketore kok. Kene kan yo ana tore kok. Tapi sampean urung kelas kok nek wis rabi wae. Ya, nek kok kan tore kok nek wis rabi. Cuman aku wis nyemok sore ketore. Aku yang pondok langsung beat matur ya. Iya. Yo pertama ngaji sih bar subuh karo bar asar zikir terus. Lah, ilmu wae. Lah. Sing penting kita itu umpama urung melu, seneng. Jin, cinta muhibban. Jangan sampai menjadi aduan, se musuhi. Ya. Pembenci apa? Zikir Allah, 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 zikir kok hu, dolanmu kurang adoh, Kang. Zikir hu disenani, hu zikir ya Allah, Allah. Ora mana zikir ya la ilaha illallah, zikir ki macam-macam. Ana sing nafi isbat la ilaha illallah. Kuwi jenenge nafi isbat. Ana sing Allah Allah ismi dzat, Allah, Allah, Allah. Wis alif lam lame ilang. Mari hu, hu. Ya ora apa-apa. Sing penting ngingat Allah. Ya. Iki biasane nek tekan hibul anfas. Allah, tapi tidak bersuara. Dikir seperti itu, jadi itu langfas. Masa ngomong kita tetap dikir terus. Wah, gak jadi bro ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qolal musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana wa nafa'ani bihi wa fi lumihi dari amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wasabku ma tak malu fihi mujtanab wa qanuhu dza sababiyatin wajib. Wasabku ma utawi disiake makmul. Tak malu kang ngamal apa sifat mujtabat fihi ing dalem ma iku mujtanabun den doi. Iku mujtanabun den doi. Wa kaunuhu utawi anane mak iku dha sababiyatin makmul kang duweni persambungan kelawan mausul iku wajib apa kaun makmulnya sifat musabihat ini tidak boleh mendahului amilnya. Wasabku ma tak malufi mujtanab, mendahulukan makmul dari sifat musyabihat ini dijauhi. Contohnya Zaidun wajuhu, orang itu al wajah hasanun,
apa zaitun wajuhu atau al wajha hasanun. Sing penting apa asline zaitun hasanun wajuhu atau zaitun hasanun al waj al wajha. Asline zaitun hasanun al wajha atau zaitun hasanun wajuhu. Tidak boleh didahulukan zaitun wajuhu hasanun atau zaitun al wajha hasanun, tidak boleh. Tapi kalau isim fa'il boleh. Ya. Isim fa'il boleh. Ini salah satu perbedaan dari sifat mujabiah dan isim fa'il. Karena isim sifat itu biasanya dadi kenaat. Ya. Contohnya ya baitun kabirun. Baitun kabirun, rumah besar. Ya. Isim fa'il itu sekali-kali atau sementara. Contohnya Khalid jalisun. Khalid orang yang duduk. Berarti kadang berdiri, kadang jongkok, kadang tidur. Sementara, sementara atau sekali-kali. Iku artinya tajadud ya. Tajadud wal qudus ya. Tajadud wal qudus. Tapi kalau sifat musyabihat itu subut wa dawam. Selalu dan selamanya. Selalu dan selamanya. Sedangkan wazan sifat musyabihat itu simai dari orang Arab, simai. Kebanyakan amsilatut tasrifiyah anut wazan dhamudamin fa'ula yaf'ulu, hasuna yahsunu, hasanun. Ya. Lah, wazan sifat musyabihat itu kebanyakan fa'ilun. Contohnya kaburo yakburu kabirun. Artinya besar. Baitun kabir. Masjid, masjid kabir, baitun kabir, rumah besar. Rumah besar kan yo selalu dan selamanya. Selalu untuk selamanya. Kecuali nak dirubah. Baitun kabirun, rumah gede, rumah besar. Ono warung jenenge rumah gede. Kali-kali ini sepi, akhirnya akhirnya diganti rumah rame. Rame. Ya rumah gede. Iya selamanya karena gede. Oh, ya. Itu subut buat dawam. Artinya selalu dan selama selamanya. Lah kebalikan, kebanyakan ya, kebalikan dari kabirun adalah kecil. Kebalikan dari besar adalah kecil. Isogirun. Ada maksudnya apa dong? Kaburo yakburu kabirun. Ya. Soguro yasuguru sogirun. Artinya kecil. Itu anut wazan fa'ilun. Ono sing anut wazan fa'lun. Fa'lun. Ya. Bohuma yakhumu dohmun. Dohmun artinya gemuk. Lemu. Ya. Dhamun. Terus ana maneh ya wazan fa'ilun, seperti biasa. Seperti biasa. Contohnya jahilun. Ya, jahilun artinya bodoh. Bodoh ya wis bodoh. Karena mau bodoh goblok dipinter-pinterno ya. Cuma napa? Sakjane wong ning pondok kira ana wong bodoh. Anane wong keset. Anane wong keset. Ya, saya mau tahu kurungu ceritanya Ibnu Hajar. Ibnu Hajar itu ono cerita dongeng ya. Ono sing aran jenenge sak kaki. Sak kaki. Kedene dia itu ahli dalam apa? Pertukangan. Ahli dalam pertukangan. Ahli dalam pertukangan. Lah suatu ketika ki ono sultane teko. Sultan teko. Kabeh ngai hadiah. Kabeh ngai hadiah dhek nggawe pulpen sing kuwindah. Wes pokoke karya seni sing wah hebat ngono lho. Sampai berhari-hari dhek nggawe. Nah, terus manggon di tempat kendelan lah gubernure. Kok gubernure? Raja niki jejer karo ulama. Jejer karo kiai. Dhek merasa tersaing aku pirang-pirang dino. Kiai nek nggo apa-apa. Anane ndonga to. Allahumma rata'is. Akhirnya dia terus pengen ngaji. Lha wis tuwa ngajine.
kumpul kalau cah cilik sing nom-nom sing cerdas-cerdas sing ora iso-iso. Akhire bali. Bali ndelalah udan. Udan terus ana apa jenenge? Tetesan hujan iki nganu ni watu. Akhire bali meneni kondo. Wis batu yang sekeras itu saja lama-lama kena tetesan air berlubang apalagi otak saya. Akhire bali ning kondo meneh. Tapi Ibnu Hajar yang terkenal Allah Asqalani karo Ibnu Hajar apa? Al-Haitami. Woi, buku sing ndi sak kaki kowe kuwi dunge. Apa sing gawe polpen tanganan. Cuman, cuman kuwi. Jadi ini, iki ahli ibadah lho. Satu gubernur, satu bupati, satu presiden. Gubernur menandatangani kebijakan yang memihak kepada rakyat. Bupati menandatangani kebijakan yang berpihak kepada rakyat. Ya. Terus meneh presiden menandatangani kebijakan yang memihak rakyat itu lebih besar manfaatnya karo wong sing ahli ibadah salat tahajud 60 tahun. Lha soal apa? Sing ahli ibadah 60 tahun, ahli ibadah 60 tahun. Ya, jenglet-jenglet kan manfaatnya kanggo dhewe dhewe. Mungkin tanggone iso kanu, ya mes tanggone paling muga-muga ditolak balake kan mung ngono tok. Ya. Lah gubernur ana pro rakyat. Kebijakan ngono. Barang rada murah, ora angel-angel. Ya, ana tempat maksiat wis ngono ditutup. Wah, ngono wis. Wejal ana kuyai kon kuwi ning sekateng diwiridani, diistighosahi. 2 tahun ora mungkin tutup. Wis muga-muga sepi, muga-muga do penyakitan. Ora mungkin tutup kok. Ning Surabaya jenenge Gang Doli. Ana ulama, ana wali sing maramara. Temen kerep tukurmu ya. Ya Allah, tunjukkan kepadaku teman di dalam surga. Ngono lho. Oh ya duduke, duduke golek tenan. Megatan diparani jebule omahe gawe mabu-mabuan dadi sarang pemabu. Jadi sarang pemabu. Wes. Lho, lah kok dadi sarang pemabu kliru po? Oh, langsung dicelok kaya kuwi. Kang, kaya kene lho, Kang. Iki maune ana wong 80 iki. Wis tobat 40 iki, 40 tugase sampean iki. Iku nyadar ge wong mah. Mabu ya bener kancane jebule wali tenan ngerti kok ya. Langsung kuwi dengan santainya ya Allah. Barokah. Wong-wong iki namate wajahku muga-muga do tobat. Tobat tenan. Gang kaya ngono mulih pemerintah. Lah nek saiki ditutup. Ya meni sapa sih kuris mak bu? Ya kuwi. Kebijakan satu tok dek nutup. Tutup kan. Lah pasti istighosahi diwiriti. Ya Allah muga-muga begenggeke do penyakitan kabeh. Ya sing mandi penyakitnya siji loro, sing cek ya cek sehat-sehat kok. Ojek ngompo tamu kabeh kok. Beda. Tak ono ning nggih Mbah wali sapa ya? Aku kok lali. Sampeyan tau krungu? Ono wong ngono. Mbah, kula nyuwun penglaris. Oh ya. Wes dikai. Jimat mpo mkai dongan ya. Ki banyu dombe. Ngono. Wes dulelang isih rono maneh. Mbah, di ampun kelarisan Mbah. Lho apa? Padahal Mbah yo ora takon aku dedol apa. Kelarisan. Sedina wong 20 ya. Tapi akhirnya ndelalah barokah iso to tobat. Gusmi ngono. Gusmi ana ndelalah kuwi lah karo santrine. Ana wong nakal disalami, asalamualaikum. Gus, lah kaya wong ngene. Kuwi padha menungsone. Aku ora mandeng sepatu. Status iki padha makhluke Allah kowe. Lakane kadang wong nek anu kacamata ireng kadang iki ning ndi-ndi didongak
Dunga. Kiai yo ngono ceramah ro. Kuwi yo paling sing berubah ngene kiai koyo hiburan ra. Tuntunan dadi tontonan, tontonan dadi tuntunan. Ya, kadang yo berubah wonge, sing berubah kiyaine kuwi. Ya. Rono-rono semakin laris yo esuk mobilnya ganti ngono ya. Yang penting kalau bujuni ganti, nah bujuni ganti langsung sepi, ramai, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Sifat musyabihat, ya, makmulnya tidak boleh mendahului, ya. Makmulnya sifat musyabihat tidak boleh mendahului amilnya. Contohnya Zaidun wajuhu hasanun atau Zaidun alwajah hasanun. Harus Zaidun hasanun wajuhu atau Zaidun hasanun alwajah. Wakaunuhu dasababiyatin wajah. Terus makmulnya sifat musabiyah ini harus berubah makmul sababi. Tidak boleh makmul ajnabi. Ya, harus makmul sababi. Maksudnya harus mempunyai dhamir yang kembali kepada mausufnya. Baik lafdzan atau takdiron. Contohnya Zaidun hasanun wajuhu. Ada dhamir yang kembali kepada Zaid. Kepada mausufnya. Zaidun hasanun wajuhu. Ada dhamir yang kembali ke Zaid. Zaidun utawi Zaid itu hasanun bagus apa wajuhu wajah Zaid. Ini namanya makmul sababi. Mempunyai dhamir secara lafal di wajuhu. Ana sing secara takdir contohnya Zaidun hasanul wajhi. Zaidun itu jadi kok hasanul wajhi bagus raine. Ai minhu. Sagang ya. Tidak boleh berupa makmul ajnabi. Contohnya Zaidun hasanul amron. Zaidun itu jadi kok hasan bagus. Iku bagus amron e Umar. Lah Zaid iki apa kok pal. Makanya bedo karo nak memang ya hasanun kan lazim tidak mempunyai maf'ul. Dan Zaidun utawi Zaid ku ahsana bagus sakit sama Zaid amron ing Umar kan malah jadi muta'ati padahal itu lazim. Fi'il lazim itu tidak mempunyai maf'ul. Zaidun Zaid ku hasanun bagus amron ing Umar artinya ya piye Zaid, Umar bagus. Lah itu kayak apa? Ya. Beda karo isim fa'il. Zaidun daripun gulamang. Zaid memukul pembantunya atau Zaid memukul Umar karena doroba itu mutaati. Mutaati bisa mempunyai maf'ul, makmul ajnabi bisa. Tapi sifat musyabihat itu tercetak dari fi'il lazim karena fi'il lazim tidak boleh mempunyai maf'ul. Lha terus isane piye? Isane dadi kemu tadi Zaidun ahsana amron yo kena. Zaid apa? Berbuat baik kepada Umar. Lha Zaidun ahsanun amron wah. Ora cetha kowe. Ya. Zaid bagus Umar. Lah iso dipaham, ya. Wes. Aku mau ngene iki oleh kok contone kok ngene-ngene tok Zaidun maju iki Pak duwe ngopo sih meneh metu dungi ngene dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Farfa biha wang se bacur ma'al wa duna al masba al wa matasal. Biha mudhafan am mujarradan wala tajur biha ma'al suman min al khala. Wa min idhafatin mithali hawa ma lam yakhlu fa huwa bil jawazi. Farfa ngrafak nasira biha kelawan sifat musyabihat wang sip lan nasar nasira wa jurra lan ngejer nasira ma'al sartani al wa duna alan tanpa al. Iki dipahami dulu. Rafakkan, nasobkan dan jerkan dengan sifat musyabihat baik bersamaan dengan al atau tanpa al. Berarti sifat musyabihat ini boleh dengan al bisa merafakkan, menasofkan dan mengejarkan. Tanpa al juga bisa apa? Merafakkan, menasofkan dan mengejarkan. Sing dinasofke, sing dirafakke, sing dijarke apa? Mashuba al. Ing
isim kang den bari al wa matasol wal malan ing perkara ita selakan sambung apa ma dia kelawan sifat musabiat mudhofan halim mudhof atau sesuatu yang disambung dengan dimudhofkan dengan yang bersamaan dengan al ya. Rofakno, nasokno, jirno sifat musyabihat dengan sifat musyabihat rafakkanlah, nasokkanlah, jirkanlah dengan sifat musyabihat makmul yang bersama al atau yang mudof dengan makmul yang bersama al dua ya itu ya au mujarudan atau tanpa al dan tanpa mudof tanpa hal dan tanpamu wala tajrulan ojo ngejerake sira biya kelawan sifat musabiat ma'al sartene al suman ing isim ya ma'al sartene al jadi tidak boleh mengejerkan sifat musabiat yang bersama al mengejerkan isim yang sepi dari al maksudnya ya. Walan tajrul jangan engkau mengejarkan biar dengan sifat musyabihat ma'al yang bersama dengan al suman ing isim kholakang sepi apa suman min al sang al tidak boleh mengejarkan dengan sifat musyabihat yang bersamaan dengan al isim yang sepi dari al paham ya kok sama nak ndelok contohnya paham jadi nanti di sini ada 36. Ada 36. Ya, di sini ada 36. Jadi al contoh lah itu oke. Al ya. Sifat musyabihat bersama al, iso ngejerke, iso ngrofake, iso nasoke, berarti telu. Ya. Terus kemudian tanpa al, tanpa al, hasanun. Iki iso ngejer, iso rofake, iso nasoke, iso ngejerke. Telu sisan berarti 6. Ya. 6. Terus yang kedua mudhaf dengan lafal yang besar sama dengan al. Hasanun wajhul gulami wajhal gulami berarti 3 mana? 9. Ja'a rajulun hasanun, iki hasanun tanpa al ya. Iki mudhaf dengan wajhul gulami, wajhal gulami, wajhul gulami. Berarti jumlahe 12. Rolas tambahi meneh iki telu meneh sepi dari al wajhun wajhan wajhin ya rolas tambah telu 15 sing isor hasanun tanpa al wajhun wajhan wajhin berarti 18 tambahi telu meneh pira selikur tambahi telu 4 delikur tambahi telu pira 17 pira tambahi telu 30 tambahi loro. Ya. Ana sing ora iso dijerke. Ya, 30 tambahi 3 meneh berarti 36. 36. Dadi asline ngene. 6 ping 6 iki kan 36, ya. Iki nek ana 6 bebarengan al, al hasanu, al waju, al waja, al waji. Iki rajulun hasanun alwaju alwaja alwaji 6 kali 6 1 2 3 4 5 6 jumlah 6 kali 6 36 paham ya sampean ini sampean nak urung iso jadi ahli pikir sampean nak urung iso jadi ahli lah sampean meluno wong nyempaki wong sing ahli pikir atau wong sing ahlil ahlillah. Paham ora? Sampeyan nak usulung iso dikir. Ya, meluno wong sing ahli di dikir. Sampeyan nak urung ahlillah. Meluno wong sing ahlillah. Sampeyan nak urung makrifatullah, urung iso makrifat karo Allah. Meluno wong sing makrifat karo Allah, terkenal guru-gurune. Wis terkenal, waspito. Ya. Aku duwe guru wis kita duwe guru sing
kamil mukamil sing sempurna. Eh aja makane nek zikir iki kudu tawajjuh. Kuwi sing ngeterke ning menyang Allah. Wajahi guru, gurune. Gurune sing ngajarke zikir. Aku ora ngajarke zikir sampean aja mbayangi aku sampean. Guru ning Jawa Timur kuwi ahli zikir. Makane wah yo kadang ngene iki. Salah sijine ya, berarti tamu kene iki, tamu ora tamu esuk-esuk. Wong kene kan tamu mertamu wakeh rono. Wah, bis-bisan nah, tamu pian. Yai sedo 2005. Wah, suatu ketika iki wong kene, aku diceritani karo wong kene. Sing cerita iki sing melu sowan. Jadi wong bojo, wong brayu. Ku sowan rono. Bar sowan rono, bar ziarah biasane. Ziarah ning wali pitu apa wali wolu ya. Lah soalnya ning sing Cirebon kan radilane wong etan kok ya, wali wolu lah. Ora wali songo sing Cirebon diriwati. Wong lha mosok wong kalimu kok ngulon sik baru ngetan kan ya ora. Nak ngotek ngulon ya ngulon disat, nang Gunung Jati, terus ning Banten, kadang ning di Pamijahan ngono ya. Lha nek kuwi ngetan. Lah mampir di samping kuburan ziarah ning wali ana sowan ning iki Mbah Yai. Sowan biasanya isu-isu. Mbah Yai ngene. Iki bar kok kene aja mampir ya langsung mulai iki. Soale nek kono pagi sampe sini Mbah Yai. Eh tanggungmu ono sing mati. Bar ono wonge iki sing ndunge wonge dhewe. Wonge kuwi bari tekan kene rumah ono mati. Pas bar mari terus ono siaran ono mati. Padahal nek ngabarke esuk. Meninggale Mbah. Mbah Yai. Amrah. Ya, aja mampir-mampir. Lah biasane wong ziarah bali ini tekane jam 12 bengi. Kadang jam 2, jam 3. Lah ana wonge piye? Sakira sing meninggal. Eh, aja mampir-mampir, gawe langsung mulih. Ora mati ni esok ora. Mati ni bener-bener tekan omah. Ana sing wani. Meninggal. Iki berbodo ki akeh. Kasus rumah tangga. Ini ana wong lanang umur 40 tahun durung rabi, tak ngitung kuwi. Ana wong wedok umur 30 tahun bareng tekane. 30 tahun tak kae kuwi. Kulo pingin Bang Jerote Ilaya menepaire pakel. Mbah Yai biyen pas ngaji tafsir ini. Iki nak sing teko. Picek Gusti aja iki. Nang sira pincang Gusti aja iki. Wis ngono tok. Lah tak siji-siji ketemenan ra. Sing nawani kok siji bakul karo wong di sawah. Oh, gila aku kok ning sawah terus ora bongkok aku. Lah itu. Lah sing terakhir bojoku. Gue mental bojoku rong. 5 tahun aku nggih bojo. 5 ta. Yo nyungo kuwi terus. Ora terus, Pak le ora entuk. Lah selektif kok. Wong lanang menang milih, wong wedok menang nolak. Wong lanang kan ngene, milih ngacung. Ayo, ayo, ayo. Senjatamu kan ngacung ngene. Wong wedok moh, moh. Moe ora. Oh, wedok menang milih, wong lanang menang. Oh, wong lanang menang milih, wong wedok menang nolak. Ya. Lu keplakon banyak. Ya, iki mantep. Iki iso ngeterke ning ngersane Gusti. Tak beli meneh. Apa? Wong nak rum iso ahli pikir. Ya, meluno karo sing ahli. Wong urung makrifat karo Gusti Allah maluno wong karo sing makrifat karo Gusti Allah. Wong urung dadi ahli lah maluno karo wong sing ahli. Lah umum orang melu seneng gue. Umum orang melu seneng. Seneng kalau ahli dikir. Ayo opongan. Rak seneng. Ya. Ya pada beli ini kayak kun aliman amuta aliman. Aw musmi'an aw muhibban. Nah sampean ora iso. Kun ma'allah. Kun ma'allah. Jadilah kamu bersama Allah. Wa ilam takun ma'allah. Kun ma'aman ma'allah. Paham gak? Allah mungkin selalu berusaha bareng karo Gusti Allah. Allahu hadiri. Allahu nadiri. Allahu ma'i. Allahu mu'aini. Allahu syahidun alayya. Wa huwa bi kulli syai'in muhit. Allahu ma'i. Ma'i. Allah bersama kita. Allah bersama kita. Lha sampean nutore kok ora ngerti. Ana jenenge semedi.
bahasa medis. Murokoba. Urung tingkatane, teman. Kuwi ana jenenge ma'iyah. Ahadiyah nemrone ma'iyah. Ma'iyah apa selalu bersama. Selalu bersama. Kul ma'allah. Jadilah kamu bersama Allah. Wa ilam takun ma'allah. Kun ma'aman ma'allah. Meheluna karo wong sing barengan karo Gusti Allah padha wae. Umpama kene urung iso melu. Sampeyan durung iso. Pak kok sampean kok nyemok nyepok sore ke tore kok. Kene kan yo ana tore kok. Tapi sampean durung kelas kok tak wis rabi wae. Ya. Nek kan tore kok tak wis rabi. Cuman aku wis nyepong sore ke. Aku yang pondok langsung beat matur ya. Yen. Ya pertama ngaji sih bar subuh karo bar asar dzikir terus. Lah, elo wae. Lah. Sing penting kita itu umpama urung melu, seneng. Jin, cintamu haiban. Jangan sampai menjadi aduan atau musuhi. Ya. Pembenci apa? Dzikir Allah, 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 dzikir kok hu, dolanmu kurang ado, Kang. Dzikir hu di sana ini. Hu, dzikir ya Allah, Allah. Orang mana dzikir ya la ilaha illallah, dzikir ki macam-macam. Ono sing nafi isbat la ilaha illallah. Kuwi jenenge nafi isbat. Ono sing Allah Allah ismi dzat, Allah, Allah, Allah. Alif lam lame ilang. Male hu, hu. Ya ora apa-apa. Sing penting ngingat Allah. Ya. Iki biasane nek tekan hibul anfas. Allah, tapi tidak bersuara. Dikir seperti itu, jadi itu anfas. Masa ngomong kita tetap dikir terus. Wah, gak jadi udah ya. Allah, kun ma Allah, lailam takun ma Allah. Apa? Meluno wong sing bareng karo Allah. Wong sing mengenal Allah. Wong sing dadi ahli lah keluarga iki Gusti Allah. Nah ora yo mohon seneng wae, teman. Ya terus wali songo wali. Dhe'e apa Habib-habib yo ono sing dadi wali. Wali padha wali yo wis. Rasa dibahas wong padha ngucape la ilaha illallah. Ya, dzikir yo padha Allah Allah. Kita saling menghur, menghormati. Nah, tapi yo dihormati lah. Ini urusan nyambung ora ya ora ngerti. Wong kene yo kene yo asline tulane wali songo yo ora ngerti lah. Wong silsilahe bu ilang. Ora ngerti kok. Sampai dicangkok-cangkok ke sing penting umpama kita nak dzikir secara keilmuan, cara keilmuan kita ana pengasuh terus ning gurune-gurune sanad ilmu tetap ngene Kanjeng Nabi. Ya. Awake dhewe iki termasuk murid Kanjeng Nabi wong salate nyambung ilmune ning Kanjeng Nabi. Sanad dzikirku nyambung nang kersane Kanjeng Nabi. 38. Sanate. Tekan malaikat Jibril 39 tekan Allah 40. Ana nek katane sanate dzikir iku. Qodiriyah wa nafsa qodiriyah. Tarekahku. Walaupun Mbah Thohir bin Sadidia. Ya kan aku rasa tidak tahu gitu kok. Tapi itu perlu bayi bindu aku. Betul ya Ben? Bindu lagi foto-foto itu butuh anu sedih peduli ini. Ya. Aku peduli dia paham dok peduli batal ya tu bindu. Ya. Bi bindu. Bi dikir. Yo karena bin saman bin selang mana ya. Selang dikir lah. Tapi sok ben, ujian ini aduh dibuju. Kok kengelan, rezeki ini seret. Soalnya apa? Orang bakalan jadi nak orang du, apa? Dunyu ini ada. Soalnya apa? Orang dunyu yang dunyu. Tak ada sama aku kaya ini kok. Wah, aku ambil nambil duit. Kan saya kira, ya duitnya uang. Emang kita tak dungu ya. Ya Allah, aku nyeluh duit 200 juta. Jadi kita ambil masjid, nyekel duit. Ya Allah sing nyekel iki kan tabungan tok. Ya dadi ki bendera kol. Wis mulai grundul lak apa 20 juta malah nggowo 20 juta. Nyekel dhuwit tapi kan langsung kanggo.
Saiki ya Allah nyeluk duit miliaran. Waduh. Iki masjid meh entuk duit miliaran. Makanya ana pirang-pirang dino ora mangkat aku. Ya, nanti ora patro kae kali. Alam kemis. Lah bener rapatnya jam 8 lho aku nyiapin lari apa marang. Ora masak tak bruke karo marbote sake. Apa sih wasan apa? Bendarene wis tuku jajan tekan kono buase. Ya. Tekan kono buase. Malah margote lunga sore nek digandeni ra ono rapat lho pokoke do teko lunga gleran lunga jajan we aku rono Pak pilih piring wah piring padu padu ngombe kopi aku melu gleran ya Pak boyo kok ketua takmir terus kene mentang ngongkon to yo apa jenenge amirul kaum khodimuhum amirul kaum khodimuhum ketuane kuwi yo pelayanane pasti orang pelayan yo malah nyediake kuwi malam ngahat rapat tak kira malam ngahat mana jebule malam Selasa rapat meneh yo wis ra ono ben rapat terbatas iki yo dadi hibur bismillahirrahmanirrahim ya wa min idhofatin lan sepi sang idhofah litaliha maring perkara kang ngiring-iringi hal. Wa ma uti perkara lam yakhlu kang ora sepi apa mah, bahwa uti mah dijawazi kelawan hukum menang iku wusima den tengeri apa mah. Sifat musabiat yang bersama al baik bersama al ataupun tidak, ini bisa merafakkan, menasokkan dan mengedirkan makmulnya. Yang makmul tersebut ada enam keadaan. Enam keadaan. Yang pertama berbarengan dengan al. Contohnya ja'a rajulu al hasanu wal ju al waja al waji. Berarti ana telu. Terus ja'a rajulun hasanun al waju al waja al waji. Ana enam ya. Terus kemudian mudhaf udhaf kepada perkara yang bersama dengan al. Ja'a rajulu al hasanu al wajhul gulami wajhal gulami wajhul gulami. Terus yang tidak bersama al ja'a rajulun hasanun wajhul gulami wajhal gulami wajhul gulami. Di total ada kira 12. Terus yang ketiga sepi dari al dan idhofa. Ja'a rajulun al hasanu wajhun wajhan wajhin. Ja'a rajulun hasanun wajhun wajhan wajhin. Ya, 6 berarti 18. Yang keempat sepi dari al. Sepi dari al tetapi mudhof. Ja'a rajulun al hasanu wajhulamin wajhulamin wajhulamin. Ja'a rajulun hasanan wajhulamin wajhulamin wajhula ulamin. Jumlahe ana berarti tambah 6 24 ya. Terus kemudian yang kelima mudhof kepada dhamir yang rujuk pada mausuf. Ja'a rajulun hasanan wajhu wajhahu wajhihi. Ja'a rajulun hasanan wajhu wajhu wajhahu wajhihi. Berarti tambah lagi 24 tambah 6 30. Kemudian mudhaf kepada isim yang mudhaf pada dhamir yang rujuk pada mau. Ja'a rajulun hasanu wajhu ulamihi wajhahu ulami wajhihi ulamihi. Ja'a rajulun hasanan wajhu ulamihi wajhahu ulami wajhihi ulamihi. Dan kesimpulannya semuanya jumlahnya ada 36. Bisa rofa, bisa naso, bisa jer. Akan tetapi ya yang boleh soalnya ono kata-kata wala tajrur biha ma'al suman min al-khola. Yang 36 semuanya 36, ini yang boleh hanya 32. Yang empat tidak boleh wala tajrur itu. Wala tajrur biha ma'al suman min al-khola wa min idhofatin li taliha. Sifat musyabihat yang bersamaan dengan al ini tidak boleh mengejarkan makmul. Empat yaitu makmul sepi dari al dan idhofa. Fala yukul uja'a roju ala hasanu wajhin. Nah itu ting wajhin kaya ra'in. Nah itu berarti wajhin itu nomor berapa? Nomor 2. Wajhin tidak boleh. Al hasanu wajhin. Ya. Kemudian ketika
makmul sepi dari al dan mudhaf pada dhamir mausuf. Falayku ja'aroju al-hasanu wajihi. Al-hasanu wajihi berarti nomor 5. Ya, yang nomor 5 wajihi tidak boleh. Ya, terus nomor 3, ketika makmul sepi dari al dan mudhaf pada lafal yang sepi dari al. Contohnya ja'aroju al-hasanu wajihi gulamin. Wajihi gulamin. Wajhi gulamin berarti nomor 4. Wajhi gulamin berarti nomor 4. Itu yang tidak boleh. Ya. Cuman kayak keterangan wae. Terus wajhi gulamin. Yang nomor 4 makmul sepi dari al dan mudhaf pada lafal yang mudhaf pada dhamir yang rujuk kepada mausuf. Contohnya ja'aroju al falayuqalu tidak boleh ya. Ja'aroju al hasanu wajhi gulamihi. Yaitu nomor 6. Jadi nomor 6, nomor 5, nomor 2. Oh, nomor 3, nomor 4. Jadi mulai 3, 4, 5, 6 ini yang majrur tidak, Bu. Tidak boleh. Ora diurutke san mencolot-mencolot. Jadi urutke nomor 3, nomor 4, nomor 5, nomor 6 ngono ya. Ya tae. Terus wa malam yakhlu, ini wa malam yakhlu fa wa bil jawazi husima. Sifat musyabihat yang bersamaan dengan al, jika makmul bersamaan dengan al atau mudhaf kepada lafal yang bersamaan dengan al, ini makmul boleh rofa, boleh nasab, boleh jer. Gimeng tambahan toh ya. Ja'ar rajul hasanu alwaju kana alwaja alwaji, ja'ar rajul alwaju waja wajhil hulami. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasakum ta'malu fi mutana wa qulu jazabbi yaqin ajal karam bi awazin wa jurama alwaduna almasuba alamatasal. Ya mudawana mujaradan wa ladin ya ma'luma min al-ghala wa min idafatil kaliya wa malam yang wa bil jawadi husima. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.